gampang opo lelakon iki aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatan tresno kowe sumanding nganyo Ngepuran aku yang kaki siramu nanging hatiku wis tututuwe kasih tansah krungu apa panyuwunanku muga kowe ninggalin tok hati turun lilo kembang mekar ono ing ati nanging tutu aku sedih Goyang kembali semuanya. Wis cukup melekmu timbang hatimu loro mergo rasa tresno ra bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe pasti bisa hati aku senang. Aja nangis tante, jangan baper ya sayangku. Ya dalam maksudnya suaranya pedas. Kok disambungkan dong? Ayo lagi semuanya. Ya, saudara. Ayo. Lagi kuncara. Ses. ora gampang opo lelakon iki aku wis ikhlas nanging apa tak lakoni Pak Tres Gundi. opo kasunyatan tresno kowe sumanding nganyo Iya. Kurang aku yang jadi sidang